enak lek kan. Mutu usah niki tumbal nggih. Halah-halah. Arep kok mbok tumbalana nganti rang keping hmm. Lek perbuatanmu ora pas yo panggah kenek. Nggih hmm. nggih. Hmm. Dadine wong urip mulai cilik nganti dewasa niki mau sing nggedekne rogone iki mau barang salah apa barang bener. Hmm. lelek balang benler, Abo sing wetu teko ngete de dhewe kuwi kenek diarani raga Jati ya ora gampang loro terus ragane ya ora gampang mo wiar penjalo pirang atus tahun bisa <muluh> endhen sing titik pertanyaan, Mbah. Nyuwun dijelasaken ritual kangge tolak balak kalau musibah <tuh> <tuh> Ritual tolak balak karo musibah iki tapi nomor siji yakin okay. Percaya diri. dari tolak balake ya setiap arepe mapan sare kan ya wis tak omongi to. Okay. Tak kon maca ana cara ka diwol awale, kuwi kan tolak bala. Hmm. Terus saiki ngene, aja nganti salah kaprah ya okay. Kebanyakan wong iki tentang umur panyuwunane do Gusti kula mugiya pinaringan umur panjang. Ya? Okay. perjalanan wis nglakoni kaya sing diomongne Mbahno, iso mandi cangkeme dhewe ya Le. Contone dadi kembange amben mati ora mati kedawan kuwi oleh-olehane njaluk umur panjang. Lek mbok mungge Mbahno tak ralat aja nyaluk umur panjang yo isa lek arepe mapan sare kelingan du gusti kula nyuwun tambahi umur si dinten sedalu terus tolak balae maca hanacaraka diwolak-wali sesuk yo ngono arepe turu njaluk tambahi umur sedina sewengi Contohnya, ngene yo wong rawan bengi enggak Lah ya hmm. Kekuatan uripe menungso gur sedino sebengi. Hmm. Tapi sekuat ditambahi hmm. edino, nanti, tahun Lalewe, kuat ya ditambahi sedino sebengi ne. Tambahi sedino nanti tahun-tahunan. Lelak wes orang kuat hmm. je digeledah ni orang. Tadi nganti pisan-pisan singgur ngok ni suara ni pisan-pisan no. dungo jalur umur panjang. Apalagi menjalankan apa yang dikatakan bahno Saya ingin ini lihat. Semis pada ngerungok ni suara nimbah tak jalo ojo sampe cuma menjadi pendengar. Hmm. Jadi ngrungokne ngerungok ni nimbahno, iso cerita dikawar rono-rono ngumuk, gak enek asile. Iso pinter tapi ngumuk. Yang saya minta jadilah termasuk e, pemaini. Okay. Jadi ini ojo kur pendengar, jadi pemain. Ben oleh bayaran. Bayaran. Contoh tumbrak nawang delok wayang, lek like dadi penonton udah langi api ngebah, ngelem cuma itu ya. Okay. Wah seneng. Hmm. Tapi lek like, melok dadi pemain pari tungkang ringkes ringkes bekakas tau gur ngegong ya le. Bu bar wayang mesti untuk gajian. Sing nggak masuk nih Jadi ndak katanya, jadi ngerungok nih suara nih banyak ada hasilnya, menurut. Nah, kan kadang ngen enten, bah. Yang niku kan tujuane kan nyuwun niku nggih keslametan, nyuwun napa niku kang ketolak bala niku enten griya kadang dipasang tumbang. Wonten niku pripun Mbah matur deningan wonten iki. Saiki omah gue mau lek sering dingge melek wengi, hmm. kono-konoan secara tidak langsung cara anek sejatan tetu momole. Boleh apa kuwi? tumbal ya si gaya nih menungso to, okay. tapi kayaknya wis pasrah, penak mm -hmm. lah kan, cik. betul nusa yang tumbal nge ah, cukup, lah, lah, lah. Cukup ya, alah halah, alah, buat tumbal lo nganti rang keping pitulikur, mm -hmm. leper buat tamu rapas yo, panggak kena, mm -hmm. Makanya ngunduh wain pakarti, oh, no mm -hmm. Lah sing tak omongne wong sing wis iso nglakoni laku temen liwat dalan siji si, bener. Iki ora sah tumbal-tumbalan le. Hmm, Sandan well. kabar <laughs> gitu. <le>. Ha <laughs> mm. eh, wong percaya dak percaya nggih kuwi lho. Le. le dasar ya mah percaya diri takula diri sendiri aja nyalane aman klenyam iki. Mbah, berarti tiang rumiyen ini kan, kan enten nggih nek ngantos umur ngantos satu ngantos ngantos itu gini cacing niku bang sering eh, sering ini lalu iki aku ya kan diomongi mbah buyut kundise okay. ya nih kalau ndak salah umum ume um, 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 umur buyutku yang nganti satu selawi hmm. terus saat ekoni jani nganti diomongi ini arpon jaluk umur pirangatus tahun iso hmm. tapi apa ya iso lakoni Lah terus sak teko ni to lakone piye Mbah? Lah lek sukmoi jelas sukmo jati ya. Nggih. Sing paling angel nggalek golek ga ira jati le. le terus la teru sing diarani raga jati ki piye Mbah? Saiki ngene. Dadine wong urip ki mulai cilik nganti dewasa niki mau sehingga gede nih rogo niki mau barang salah apa barang bener hmm. lelek barang bener apa sing betul teko keringet TDW kui kena diarani rogo jati yora gampang loro terus rogo nih yora gampang amo kui arpin jaluk pirang atus tahun bisa contohnya lek saiki wong wis niate golek rogo jati nang alas mangan yes opo anane wetu welune iki sorangange sing nika-nika lha engko iso dadi raga jati. Hmm. Lha amoh kan ya rogone mangane kangge kimia-kimia. Raga -kimia. hmm. jati iki sing dipangan kudu alami ya cara pengasilan pengasilane sing bener. Hmm. Saiki ora hmm. berdu dhuwit lae ngapusi dipakane anake. Hmm. Mangkane hmm. anake omongane angel. Hmm. <laughs> Mbah Nani ngonten berarti kados kematian ajal ngonten iki kematian ngonten niku nggih saged ditunda ngonten ini Bisa. Bisa. Tapi ada batasnya. Satu kali permintaan. Satu kali permintaan. Bapak. Saya pernah membuktikan dengan ngene tahu tak roceh nih termasuk dulu kru dewi, enggak hmm, hmm, hmm. enggak, tak baleni yang enggak dicek bisa enak, enggak hmm, enggak, hmm, hmm. enak bisa nih yang dicek, nyata ini ya kabeh panguasane Gusti Allah ya li. bisa kabul bisa tidak kan ya, ngono kenyataane ki pas Mbah itu ya, ngono lho anake menungso ne ya saiki enek sih kan ya. kena ditekoni lho kinten male Mbah nah minta dijelaskan ritual memanggil kekuatan sedulur papat mbah no. Nek tembung memanggil Kekuatannya sedulur papat itu teke berarti memanggil di sana ya sedulur papat sudah menjadi satu sudah menyatu gimana? menyatu harus diakui lambat laun diberitahu jawabannya cuma itu aja memanggil koplo tinggal kita bisa merawat apa iya dengan ajaran cinta kasih nanti diberitahu mau tak kuplo kuplo nih, nih dengan kata-kata memanggil sedulur papat itu wong kuplak. ketika manusia ya, sedulur papat kan sudah menyatu dalam diri kita, mbak ya. ya. Jika tidak dirawat, nah, terus apa mbak resiko? Apakah dari keempat unsur tadi itu akan pergi atau bagaimana, mbak ini? Kalau perginya tidak. Tidak ya. Tidak. Jadi maksudnya kalau udah dirawat ya lire ya manut karo cara rasa jatine le. Saiki ngene kan sedulur papat mau kan cara kekarepane kan diwe-diwe. Okay. Contoh. Lek ngetone sedulur papat sing jenenge Aluamah sing rupane ireng lek ditutne senengane mangan karo turu megae aras-arasen. Piye contoh? Okay. La, Nggih. sedulur kuning ine gur kesengan lelek sedulur apa nganti nduwe kekuatan nduwe megaga rasanduwe cara anu greget mau krona nge sedulur abang mau ama manggane keseimbangane sedulur papat yang mau lek kabeh dituruti jenenenge normal le. harus disamakan dikeseimbangan keseimbangan manggani kegambaran iki Kripto Kencana ditarik jajan jaran papat. Kripto Kencana kaya dene raga iki mau dising narik nafsu papat kaimu. jadi bisa mengendalikan Krisnane. Disamakan caraane putihe dituruti abange dituruti kuninge dituruti irenge dituruti. Jadi keseimbangan jenenge normal. Mangkane nek nane kan tak woco. Aku nantang paranormal tak dikoni, liwatmu, muda kan wia. Ya. Terus tak duding lah orang liwat dalam sedulur papat limo pancer hati hati kan kan. Jadi ojo kata kata coro menarik sedulur sedulur papat mencari Tuhan barangkali salah. Salah, ngeprah, salah ya. kaprah. Salah kaprah. Wong jelas jelas sing nangarap -nang, -nang, ya. Wong Jawa spiritual isa nemokne suwung sejati ngono tanpa ambetane tang kena kinaya ngapa ya. Okay. Sampai diresapi isa muni ngrasakne manunggali kawula ya. Terus dirasakne neng nganti oleh like ngono urip karo sing nguri pidadi siji. Jadi perwujudan makane sing wis dadi siji Sang Hyang Tunggal wis. Yes. Dadine ya Allah wujud. Golek aku ngomong Ala saeno. Nabi Saeno. Ngono kan. Iman Saeno salah. Nggih. Nah. nah. sepatu <coughs> sik kados hmm. udur sekawan wau seimbang. Nah. kedah lelampahan opo, Mbak? Apa oh, sing wis tak omong nih, ora lepas teko poso dino kelahiran. Oh. Boleh di poso dino kelahiran ki mau hari kerayaan, hari jadi, hari selamat, hari kejayaan. Kita selamat tinggi, Pak. kelahiran lingkungan. Lah iya, toh. Mangkanya kan Ya kenyataan ini terus tintingan ini mbah no ya coro adus mangan turu kan perwujudan ini sing diajak dong okay. Mm rogo sukmo ayo mangan rogo sukmo ayo adus rogo sukmo ayo turu rogo sukmo ayo nyambut gaye gule duit saiki sandenya mau mau kasarane enek urip le orang enek rogo sukmo ini ora gentayangan nih lo dengan adanya perwujudan ini Serba komplit, ya iki kedadeane diarani manungsa sing sempurna. Yo, tangan kan nek nggih ngene okay. ta? Nggih. Ha kuping kan nek nggih ngrungokne, mripate kan kan nek kan ngomong. Kan komplet kan? Sikile kan nek nggih mlaku, dituku pisan. Kan nek nggih bedane salah roh, bener. karo bener. Konsultasine kalau sing diarani Gusti Bagus sing ati mau. kan laporan sret ngene iki piye ngene salah apa bener tekon-tekonan iki le Kuwi sing wis sak lakon, lakon percaya ya monggo ora percaya silakan Antarane urip karo sing takon-takonan ngono terus ditanggapi ing ngono ke piye ya monggo salah apa bener aku umpama maling piye ya lek kowe gelem ya monggo wong resikune maling ngene omong-omongan dhewe ora sarana Ngono Wah, Wae dirasakan menengo renungan muni kok. Nyapa tuh aku ndek sing ngono sik salah terus digoleki salahne. Wah aku ndek ngono kae karo kedi slantap wong apa, apa omong aku salah. Omong-omong terus inggo. Engko jawabane ya karo ora lho, mm -hmm. Salah ro bener, Bu. Saiki ngene lho, tandane salah ro bener iki kan tipis banget be pedyane jadi nilai saya inti coro di toto sehingga ini bener ki mesti salah sing salah ki urung be, mesti bener selisih saiti ini jadi salah ya padahal sing salah belum tentu benar sing benar belum tentu salah ngono asli nih kalau niki rumian tak saya inget mbah kalimbah nih kalimbah itu nih hmm. ketika beliau niku dahar. Mm -hmm. Nah, niku ten gine di niku disisakken sekedhik, Mbah. Kulo tangleti. Terus kok nah iki jadi dadi mangan dulurku. Nah, ngoten Mbah niku leres to no boten? Piye, piye? Piye nah, kuwi? dahar nggih. Uh -huh. Nah, niku kalten gine piringe niku enten sisane sekedhik. Nah, kulo tangleti. Terus e di pangan kali -e sedere itu rogo nih oh, ora ramah so akal ramah masuk akal tapi lah mau -ma malak di gua freely? di pangan urip sing nangis sore awak like, edw aku setuju Oh, gue dipangan semut apa dipangan apa ya Lek omongnya kangen dulu ku sing anu Kuih gur pinter akal-akalan Gak masuk akal okay. Aku lek ngono ngonongin nanggap lek pertanyaan Tapi lek Pertanyaannya teko syariat <laughs> koplak aku. Malah bingung banget. Ya teko wae lek sing nak syariat kan garise dhewe-dhewe ta Le. Ya teko Pak Yai sing tau ngomong ning ngono kuwi, lek Mbahno ora tau ngomong ning ngono Tapi lek Jawa siap aku nek ning Mbahno, dadi sampean gak mumet ya kan ngono lho. ada, ada jalonnya sendiri-sendiri. Nek misale badhe niku Mbah manggi leluhur nek sampun kabuli ngoten niku Ritualnya apa -apa? ada ritualnya buatin Ada. Nanti. Tapi bolak balik oh kandanya, ya kudu mangan ngurangi mangan karo luwe le panggang. ngurangi mangan karo luwe sing intine kan kepengen cetok leluhurku ya terus dikai di keisandingan di corano anu dia ya, diundang tapi sing diundang kan ruwe bukan jasadnya kan ya terus di ya, jenenge asmane kan. Joromin ya, jorop okay. pak, nang pak ya, pak kalau suansum kebeti, terus ngaturni ya, okay. daharan gondoroso, katujo akan Sukmanipun bapak, kalau kepingin panggi, kalau roh ipun bapak. Mm -hmm. Tapi bolak-balik ganti laku ya. Okay. Boleh mbak nong ini menyatakan, ayo lah pengen ngamu ya, gantinya ditunggu ini ukurannya telung bengi. melek wiruh tenan iki nyata ban malah ayo dibuktikan ayo wani tak tunggoni terus sing undang Sopo golek nganti sampean kesirep yo okay. senajan ora dalam mimpi nyata nanti berarti dewa mimpinya mudun nggih okay. karena paling le no percaya lekar urang spiritual yo nggih roh ki wah Sampai ngomong hmm. tahun sakit, nikun, Mas, diana, nih, mau, hmm. hmm. nah, bukti ini. Tahun mimpi kalau orang semis muda, rada. Oke, sering, mbak. Lha, ya, tahun ngomong-ngomongan, toh. Lha, ya, wes. Ya, ngunuki seperti ini. Jadi, ini jelas, lho, Meskipun leluhur ini, sampai kapanpun berpuluh-puluh tahun, ya, sakit ini, mbak? Masalah di atas ya, sekalian ngunuki mahu, lho, ya. Roh langgang tanpa kenali muka. Jadi, ini bukti ini, kalau nyata mau hmm. Jadi orasi di telu papat contoh sekarang wong sing padha okay. rene. Kebanyakan mimpi tentang ketemu Bung Karno. Tak kira ya tentang mimpi ketemu Bung Karno orang se-Indonesia ya. Bahkan jutaan manusia yang mimpi kepingin eh, mimpi ketemu Bung Karno ya. Tapi kalau bertatap muka secara langsung ya. Okay dalam langsung ya bisa samun bisa ya atusan bukan cuma mbah notok ayo rungok no wong santunyoi tentang Bung Karno tapi kenapa ya oleh enak ngimpi cetuk Muhammad jadi masalah ya hmm. kalau dinilai Muhammad yang manusia ya. Manusia, lah aku ya tekok no. Aku, aku gak wajib jawab. wi <laughs> Wah ketemu ngokamat diomongin ini hmm. Ngomong kok jadi masalah sebab sebabnya apa Wah aku gak wajib menjawab ya Tapi kok nopak yai hmm. Eh siki Seng tak omongin tentang Bung Karno Di dalam mimpi kecetuk Bung Karno Wangsa Indonesia jutaan orang Lah ketemu secara hakiki walaupun samun Atusan bukan sama Mbah Notok Banyak Mbah Ya e, makanya e, aku ngomong e, e, apa enak ini e. Bantan lah Mbak Bantan itu bagi orang yang percaya lah, gak oleh guru bublek ya entut. Wong om Cynthia katakan dapatkan syariat terus. Tapi ini samaan Benojo kenaik beban deh. Besaja syariat ya. Ini pun pulau pun pulau pilih ibah nih mbah. Nah ini gimana termalem mbah. Bagaimana Mbah kesadaran sukma ketika raga sedang tidur? Kesadaran sukma ketika raga sedang tidur. Ya saiki kesadaran sukma kalau sedang raga iya jawaban gimana? Bagaimana Mbah no kesadaran sukma ketika raga sedang tidur? jawabannya kaya kowe turu sing tanpa ngimpi jawabane Ya. Nah, sadar menep pisan orang luyu dong. Okay. Nah, itu jawabannya simpel jani. Wah enak lek like, anu logis ya. nih hmm. lanjut malih mbah. Mbah cara membuka mata batin itu pripun mbah. Penak <laughs> diomongnya angel dilakoni semua bisa. Tergantung lelaku gimana. Lelaku. Lek like, secara dibuka kayak buka lawang bel gede eh penak aja bapak nih yeah, eh yeah, yeah. simpel-simpel aja nih yeah, yeah, yeah. ya kok penak, buatin buka blek, ndak panggah dinemunya kanti laku. nih Mbah Niki, mungkin apa yang terakhir Mbah Niki Mbah hmm. tata cara bancaan weton, Mbah kan? Nung bancaan weton, ya bacaan weton okay. ya, neton, ya sing wis tak terap nih, makanya lebih banyak niat bacaan weton istilahnya kayak gini kan tak sukses nih ya okay. Oh, ya, nganggi segul buceng, ya nganggi kan buceng jejek, segul brok, terus jenang abang putih, ini jenang sakrena ini, si An. Abang kuning, terus putih hireng, si Boleh coram di gemling ini, okay. terus buceng jejek, terus damar kambang, jajan pasar, terus golong. ligolami sedulur papat. Lah ya diekrane di yo yeah. Terus disaksikan sing intine lek wis termasuk anu niate sedulur papat le, nah, sedulur papat nggih. Datine menyaksikan amiwiting ngrawat sedulur papat le wis tak seksekne, tak gemblinge yo terus diakoni terus setiap dina kelairane dipasani kuwi jenenge ajaran cinta kasih. menurut ya. ya, ya. Sambun cekap mbah, gih motor sembilan baru mbah lo. Sambun yukani pencerahan pencerahan. Ingkang luar. Ya kasa. gini ya le, saya memaparkan. Ya. Saat ini ada temani Mas Indra. Terus suruh menanyakan di Mbah No tentang ora oh, pas ajaran Jawa ya aja ditrima le. Nggih ruwet tetekane pro kontra kuwi Mbah No ya. Jawab langsung Dati ini beban jenengan gak terlalu terplosil. Ngono lho. Yaes mugi yo pertemuan iki jenengan engko bali Awal dari rumah Mbah Noh sampai tujuan selamat Amin. di jalanan. Amin Mbah. Yale. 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 Kanti penutup Mbah Noh, salam rahayu. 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 rahayu.